Undangnya Gus. Pokoknya hari ini iyo hae aduh. Ya Allah. Ayo kangen ngati kali kocok takku sangga. Arjuna Laras. Cukup apa? Oi. Rene ya dek yo. Ayo Mas. Oke. Iyo. Atak kial. Monggo Bu. Bu joget Bu kersane mboten ngantuk Lagi. So. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku aduh wong ayu bebojatku ati susah ngomong pangan sliramu Rina wangi tak anti-anti aku susah nunggu dek putri Bali tenane Rene yo rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani hae Bu kertas lagu ini tangan ngati buatan Bu. Oh nggak ngerti Mas, lah ngerti ini lagu apa ini? Ayo coba. Ayo. Oh penyanyinya yang ini gimana Bang lagunya Bang? Ayo. Oh yang ini bener ya? Ayo, iya Dek Putri. Iya Mas. Ini pasukan penyemangatnya banyak loh. Oh iya, monggo. Gimana Mas? Mas? Mau nyanyi monggo boleh. Apa lagunya? Iya nggak apa-apa, ayo. Oh nggak tahu cari Denny Caknan lagi apa Kalau lagunya? itu Denny Caknan, kalau ini juga Apa? Denny Mas. Coknan. Iya lah, kok enek cum gini loh. Ya udah dihabisin dulu yuk. Ya. Lanjut Ditunggu Dek. ya Mas, lagunya dicari Oke, dulu. habis ini ya. disiapkan, Monggo. Ojo mundur-mundur Mas. Aja mundur-mundur, Nabrak oke. bapak Pak ini. Haji, ya. Nah, ini Pak Haji lu mau sendiri perahu Oh, iya. layar. Aja seneng lango. Hey. Bagus. Hey. Tresnoku Yo. kira Dutak didik. layu. Nora suwe aku kali iso sumane ana ning sisihmu. Tak kusang kaya Dek. Yo, ho, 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 ho,
Pripun Mas? Sampun angsal lagune Mas. Kenalan dulu dong. Oke, kenalan Mas dulu. Benny. Mas Iya. Sinten? Egi, oke Mas Egi, kula Mas Radit. Mas Radit. Apien Mas jeneng Murad. Mas Egi ngersake lagu napa? Lagu apa? Sinarengan. Oh, Sinarengan oke. Habis ini Mas Sinarengan mau Mas nyanyi Egi. sendiri monggo. Oh berdua, oke nanti diganti personilnya sama Mbak Riana. Yuk, entek kesek dek. Aja Sapa nuansa sra. Bu Tati. Dek Putri. Iya Mas. Garek goleki Mbak Wulan. Mbak Ulan. Tadi ki jadi dadi Wulan Guritno. Bener. Kamu pinter ya Mas ternyata ya. Nara pinter nara payu. Yuk monggo. Monggo dangi wancingun pikir Arjuna
enak ya Mas wani. Enak. Jaluk lagu nyawer. Jaluk lagu nyawer. Bar kuwi to. Piye Mas? Omahmu adoh ya, Dik? Iya, Mas. Engko disangoni. Masa? Tumpake grab karo Pak Gurito tenang wae Wonosari kok. Padake ya, Pak ya. Padake. Monggo Mas Teguh sing pinter. Yuk, mangga Cong. Sik. Piye? Kok sik? Si. Apa mau tadi? Mau kan sinau Enggak, dengan lo mau kehidupan dari yang Mas baru. Anton mau Si pinter ngapusi bojone. Ngah lagi iki lho. Iki lho, bututi iki lho, bojone iki lho. Yuk, monggo, manis. Panggungnya awake dhewe iki ya. Sate kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ngguli madu saya bisa ngerontoke jantungku. Pripun vitamin kembang mlati ade dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe ning Surabaya yuk salah satunya, oke. Keal. Ayo Pak, mangga Pak, jaket. Monggo Ibu, Bapak. Ayo yo. Masukin Mas Bin. Manis sate kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng-seneng lamis yen mesem manis sing ngungkuli matu saya bisa ngerontoke jantungku yo ayo Pak, monggo mriki. Akan salib namine kampung. Kembang mlati hati ronce-ronce setengah mati
ayu dek kulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja Memang mas tidak bertulang Iya. iya cah kene anu senenge ngluruk ngono kae yuk monggo kijing piring Monggo Pak Doksan monggo. Pak Jono monggo kijing piring Ayo mas, kijing miring. Ayo mas, kijing miring. Kita deling umur, kita nganok guyon mas. Kijing miring. Ayo mas, kijing miring. jalan-jalan ke Cikarang ketemu dia tak buat neng dalan Iya mas, ayo mas. kijing piring ayo dek kijing piring monggo Dek Putri Timan sigarane, ayo bangun rumah tanggane. ayo Bu monggo Dadi Sembah selawe, nuwun. jika bapak dadi selikur. Pikir-pikir ra ana sing duwe, Piye? jebul sing duwe wong etan kono mas. Oh, ngono ya? Kijing miring. ayo dek kijing miring jalan-jalan ke Jakarta ketemu dia aku jadi cinta Sapa kuwi mas? ayo dek kijing miring ayo dek Kijing miring, raganding mata Waduh, waduh. mas. Ra dijemben, piye ra iso mlebu. Apa ya? Tapi ireng, Piye? katoyo ireng mas. Sandal jijik nggo semut. Aku seneng, kowe yo seneng. Mosok? Ra duwe-duwe, Lho. muli Oke. kono mas. Kijing miring, ayo mas. Kijing miring, timan sigarane. Ayo bangun negarane mas. Denda miring mas. iya dek Pae, monggo bungsan pae. Miring pae. Mas Kurit Wono Sari tekan Bekasi nyanyi-nyanyi ayo dek Ayo mas. kijing Pae. miring iyalah kekaraneng wong akrami tutu pondo tutu rupa hamung ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel angel
tan kena dinumbas harta monggo Mas Beni. Enake pol ya suarane Pak Jono ya. Gegarane wong omah-omah. Iya bondo, iya rupa. Kualik ya. Kualik. Monggo, hati-hati. Mbak Yuni Asmarawati. Oh, Dede. Oh, ben ketok enom ngono. Iya. Kagem Bapak Jono ingkang ngersake dadi ati monggo. Ingkang pundi? Pak Jono yang mana? Monggo Bapak, monggo le duet. Oh Pak Jono. Pripun? Oh sing oh nggih, monggo Pak. Monggo nderek, monggo sareng-sareng. Mas kula Guritno. Kang Mas Guritno. Saking Wonogiri. Oh, dari Wonogiri. Wonosari. Monggo, Sekar. Pinanganten kekalih kagem Mas Abdan kalih Mbak Nagita, terus kagem besan saking Iromoko, ugi kagem kakang kula Kakang Ilham kalih Mbak Yu kula Mbak Win Kadarwati. Nggih, sembah nuwun. Semoga kedua mempelai berbahagia selalu nggih Pak nggih. Heeh. Monggo nderek Mas. Nderek monggo. Mungkin kula goceki mengke. Hati
berkah selalu nggih Mas nggih. Berkah Mas Brino, matur sembah nuwun. Mengke Lancar lagune rezekine pokoknya. Amin. Nggih, amin. Lagune napa malih niki Mas? Mengke nyuwun kijing miring tapi Oh, dibawani nggih. sedaya dhuwur apa-apa. Oh no ninjing. Mengke diratani penyanyine nggih. Di mang ngrasake kabeh penyanyine. Mumpung hari ini botok penyanyi. Nggih. Niki nggih enten bintang tamu nggih Mak nggih. Bintang tamune sinten? Bintang tamu hari ini Dugi napa mboten? mboten dereng dugi nganti pesek dereng dugi. Kale Niken Salindri dereng Oke. dugi. Niken Salindri. Ora macet wae to. Rina wangi ati-ati wong rasa alas kebutine Pamintaku nimasito ase atot runtut tansah reruntungan ing sarina lan wengine datan kinggang sak rambut lamun adoh caketing ngati yen cedak tansah mulat Sido asih pindho mimi lan mintuna ayo nimas bareng ana tepi wajib situasi bebraya monggo pun lajengken monggo sinten Mbak Riana. Napa? Satu dulu nggih monggo. Monggo. Aku kang setya satu Anti
dari siapa Mas Ben? Permintaan Bapak Besan, keluarga Besan. Oh, Bapak Besan. Sing bawani lagi niku bapake Mbak Vigita. Oke. Asinipun saking Wonogiri leres. Nggih, saking Wonogiri Eromoko. Eromoko. Keluarga ageng saking Eromoko Wonogiri Jawa Tengah. Tanggamu to Mas? Anu, jane ya adoh ning ya ora Adoh, apa-apa. tangga pokoknya Tangga kabeh. pokoke kabeh tangga. Dino iki kabeh tanggoku kabeh dulurku. Nggih, sumangga Mbak Riana. Mugi lestari ya Mokyanto barakate Oke, oke. Wilujeng siang sedaya para tamu kasampun rawuh wilujeng lelegahan kados sekeca. Aku kan setia Masih dia ngombe jamu mesti. Suaranya dombo-ombo. Aku ngerti aku bareng entuk vitamin mesti. Mas Cahyo, Mas Beni. Pomene Farel. Kowe iki lho bose lho. Bose diorek-orek fotone lho kuwi lho. Potong bayaran kuwi lho. Melompat tapi Mokyanto barakah
Ini sepadukun Mbak Riana.